Cenggaluno. Masya Allah bocah kok ayu meni-meni. Alah. Kamu bar maem apa kok jebres ya yang ini. Udu bae andeng-andeng. Ning ya luwung badhe aku. Ayo, jare wis wudu, jaga atine bojone. Ayo biasane iki masih hilap kok. Iya. Asma sinten kok? Kulo Patricia. Tunggale baterai ABC kae ya. Iki alkalin niku lho. Oh, alkalin. Iya. Ini alkohol ya. Ya. Jurusannya apa ki? Jurusan apa nak? Kulo manajemen. Oh, pinter hitung-hitung. Nggih. Oke, tak bedheki. 5 ping 5. 25. 10 ping 10. 100 bagi 10. Ayo. Selawe bagi 5. 5. Oh, pinter manajemen jenengan. Aja ngalakan diangkrik. Sudah papat bagi 1442. Tak apa-apa. Alah kita. Lah aku dudu manajemen kok. Ora manajemen sik piye kene iki ora manajemen kabeh nggih Pak nggih. Ya ora. Selawe bagi 5 pira Pak Bu? 100 bagi 10 pira Pak Bu? Ora manajemen ya iso. Sudah papat bagi 1134. Sik to lha Alah ketok kualitas pendidikane ketok. Lha ukur selawe bagi 5 lah ukur sudah papat karo 1000 sampai papat. Takok ana aku ki lho. Jajal ya. Ayo 5 ping 5. selawe. Saiki sudah papat kali 1432. Akeh banget. Percaya. Percaya karepmu ora karepmu. Mangsaku kok